Dilek ya. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Lah nggih sae to. Sae, sae wong boten elek. Ya ampun, kula kangen kali jenengan. Kula mboten kangen. Lah, dene wingi SMS nyong jarene kangen karo nyong. Mau nganter Dedek. Ya. Ya, nanti diantar ya. Mampir Redor. Ora oyo. Hah? Ora oyo. Oh, wis tau. Wis tau. Ora. Cakake rangkulen seno. Gah, lha nyapa iki? Ora pisan we rangkulen. Nyapa? Ora tak kon rangkul seno. Weh, wong edanku pinter jebul. Waduh, aku saiki digarapi. Aku ndi se? Matur sembah nuwun. Iya. Kajeng Pol, Kajeng Pol. Lah iya. Arang iki pengrawite do ngantuk kabeh. Oh iya. Ya do bandangan enek sing ngawan barang ngayahi kewajiban. Iya. Heeh. Nduk ya. Anjas mara hari mami. Sing kakung nganggo kok nduk. Iya. Iki gandeng ana Pak Senen ya, ya Pak Senen. Oh lah iya,
wos bejane hawa ma. Tanah tulus pangestu kaya biasane ora kaya biasane piye beda anu lho lah beda kok piye Pak Senen iki lho maksude sing ora kaya biasane iki Pak Senen oh lah iya lagi geseh lagi geseh iki tenan iki iya lagi geseh iya matur nuwun nggih sepisan kula ngaturaken nuwun nuwun kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nuwun-nuwun kula nuwun wonten ing tlatah Padukuhan Gelung Kelurahan Gari Kapanewon Wonosari Gunung Kidul nduk. Iya. Kanthi acara Adicara Bersih Dusun. Oh iya. Rasulan. Iya, rasulan terus wayangan iki nduk. Oh lah iya. Hooh. Matur sembah nuwun sanget weh. Kanthi acara rasulan iki ya awake dhewe ya ayo ndongake para leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ana ing tlatah Padukuhan kene. Yo. Muga-muga ya semulur anggone ngayomi para warga ana ing tlatah kene. Lan muga-muga ya sumrambah menyang kelurahan. Yo, amin. Lah iya kok, Nduk. Yo. Donga apik, doa terbaik. Yo. Muga-muga kanthi anane adicara rasulan iki para warga sing misale nuwun sewu sing dadi petani sing mapan ing Tegal kepanasan ya muga-muga panene nandur tanem dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah amin panene apik kabeh ora ana sing kobong ora ana sing jlebuk pangani wereng ya amin daerah nggon aku ki parido dipangani walang sangit kok nduk oh ya ora apa-apa ning muga-muga ya kene iki ya ora muga-muga panene melimpah kabeh hasilnya apik ya kiriliane rasulan ngene iki ling antarane ya matur munjuk matur sembah nuwun marang ngersaning Gusti merga wis diparingi panen melimpah utawa istilahe sedekah bumi. Oh iya ngono. Heeh nduk. Ya bener ngono kuwi. Bener sedekah bumi utawa bersih dusun utawa rasulan. Oh iya. Heeh. Mula nek wayangan kae paling ora biasa nek nggon rasul kae iki Wahyu Sri Mulih utawa wahyu-wahyunan. Oh lah iya. Enggak, Nduk. Ya. Ya lakon iki sing jumbuh karo kawontenan karo kahanan adicarane. Ya ujube rasul. Rasul ya.
kanthi rasul kiki para warga iki nalurake tradisine nenek moyange sing wis turun temurun dilakoni ya lan ora iso ditinggalke ora ngasik ora bakal iso ditinggalake lha ya ngantek tekan suk kapan wae generasi kepira-pira wae rasul ki tetep ana utawa bersih dusun ki tetep ana sedekah bumi ki tetep ana oh ya oh, paling ora ya rapat terus nganakake ledikan ya paling ora ya wayangan minimal gitu oh ya nek aku yakin gelung kene iki apa kuwi acarane can gedhen tenan oh ya gedhen wis kethek telung dina iki koyoke ya nek ora kleru nek ora kleru ya ana jatil ana waso kek sapi turute ya campur sari ya ana ya terus wayangan ya ana ya iki bengi iki nduk oh lah ya matur nuwun heeh ya donga apik kanggo para warga kene muga-muga sakbare rasul lan kanggo taun sing ngarep sing mendatang lan tambah saya ayem tambah ngrembaka ya pokoke luwih-luwih saka sing taun wingi ya lan muga-muga taun sing mendatang ya luwih apik meneh luwih ayem meneh luwih guyub rukun meneh oh ya amin heeh pokoke donga apik rasul ki intine donga nduk awake dhewe nduk oh la iya matur sembah nuwun iki awake dhewe kudu ngaturake panuwun karo para-para panyengkuyung sing wis apa kuwi nyengkuyung adicara bersih dusun namane apa sumrambe wayangan iki oh la iya heeh sepisan ana sepisan kula ngaturaken panuwun dumateng dinas pariwisata DIY oh iya angka kalih dinas kebudayaan Kundha Kabudayan oh iya angka tiga panjenenganipun Bapak Suharno SE lajeng Bapak Rian Eko Wibowo ya lajeng matur sembah nuwun kagem Ketua Panitia Bersih Dusun Gelung panjenenganipun Bapak Mukhtar Kusdianto oh ya SH ya Sarjana Hukum ya lajeng Pak Lurah Widodo SIP ya lajeng Pak Dukuh Gandung Suwasono sarjana ekonomi yo matur sembah nuwun lajeng para panitia yo lajeng kula iki matur sembah nuwun kagem para warga Gelung Gari Wonosari iki yo wis matur sembah nuwun luar biasa papane luar biasa iki dicepaki fasilitas sing wah nyenengake ati nduk oh iya papane ning nggon balengan iki ya leluasa tenan lho iya penak kok nduk lah iya iki mung iki awake dhewe nganti sinden cacah 6 oh iya enam kono sapa bae 6 apa itu ta wo ya nggon anune ming tak tulis 6 ngono oh iya sing siji iki dadakan ya lah ya sapa mbah wis ora roh pokoke enek sing dadakan oh ya sing saka nglebak apa ngendi mau dadakan nok wingi iya tak takoni tenan wingi mulih saka Panjang iki saka Suradadi wingi iki tak takoni Bu Lia kuwi jenengan nginjing derek to apa mboten oh nggih Pak Jati dimelokke wae men Pak Jati seneng aku ya ngono iya mau ke ngampiri ke was no. Karepe Bulia kon tengah neng Pak Jati tengah no Bulia no. Oh iya aku ya neng ngarep ya aru gelina gelina aru ngelok ngelok ke Pak Jati Pak Jati Pak Jati untuk bodi anyar oh iya rapo ya entah bodi ku sing garwane Pak Jati ki nek ndelok ngene ki entah polae lah iya aja iso ora apa-apa ya perkenalan sinden nduk iya iki ana pitu ya sing pojok kono ka rasah dikenalke warga kene padha wis pirsa padha wis apal ola sapa kae kae ana Mbok Rup ana Mbok Ipung kae ola iya wis apa asmane asline sapa aku karo aku nek njeluk ke Mbok Rup ngono kae iya anggere dolan nggone Pak Sulis ki wis teko-tekono lho Mbok Rup ya Mbak Ipung terigu ya aja aja iki mengetan ana Bu Liliawati sing tak kandake mau iki sing dadak niki mau oh lah ya terus ana sapa
terus ana Bu sapa ta kuwi kaling-kalingan Bu Tarni ya ana Bu Tarni ya sekong lebak ya heeh terus pengetan ana Bu Tia ya saka Watu Sigar Randusari ya mengetan ana Mbak Anggi Widya oh ya saka Semanu ya mengetan ana Mbak Via oh ya saka Ngenti saka Patuk ya ayo cocok Mbak Pia Patruk ya yeah. Mbak Pia Patruk ya heeh ngetan dhewe ana Mega ya yeah. Aku mengko iki nek nggawa bola bengok ene ya ngono kuwi anggere tekan Mega terus raine wes ora ora mesake bocah ya yeah. Lah seumuran kuwi gulune kuwi nggon gulune do abang-abang mergo kena mergo kerokan ya iya iki rada meriang kuwi iki gregesi jare watuk pilek ya padake dianu iwak ngono nggih sembah nyuwun ya heeh ora sih ngerti anak wong loro kok senengane kaya ora ya heeh wis tak saka jauh-jauh hari wis tak takoni kuwi tanggal 26 iso ora iso mas ngono ngomong iso ana bareng tekan dinane iki wae awake gregesi ya ya ngobatke ya ya engko sore ngono jare ya bareng tekan dinane iki kuwi iso tenan ora engko bengi kuat apa ora ya insyaallah wong wis disaguhi ya ngedur iki mangko telung bengi oh ya ora apa-apa engke awane adem ya enak bengi iki wis sumuk alhamdulillah lah iya panyuwunanku iki aku kuwi menek wayangan mesti njaluk sumuk ya lah ngopo ya ora krasa nguyuh kok tur wedang saka kene iki mesti do payu kabeh do njaluk cok kabeh iya mergo awane sumuk kuwi mesti ya ngelak terus hawane. Oh iya, pengen mik ya. Lah iya, kan kan sunatane ya kaya ngono kok, Nduk. Oh iya, heeh. Heeh. Siap, iya. Heeh. Nyintrit rungnge, iya. Yakin ora cepul ngurung nek wayahe. Lah iya. Heeh. Mau asmara ndono wis iki awake dhewe sate nganu macake pamundutan iki ana bintang tamu ni ora ada toh iya tak maca riyen ndak engko ndak ora kober ya iki ana sidiki kene dhewe iki dhisik dhewe mau ya ana dhewe iki sing iki mau tulisan apa panitia sapa wae mau iki oh ana sawerane alhamdulillah ya matur sembah pun 100.000 ya saking sinten iki saking panitia napa Indonesia satu bodring iki wis wae ya muga-muga berkah ya terus ana iki saweran iki apa iki ya oh iki ana neh ana nawala nduk oh iya saka penyanyipun tak wacane sik ya assalamualaikum waalaikumsalam Bu Cangik yang baik oh mboten Pak niku mboten baik ya kula Pak Suprianto RSUD Wonosari penggemar wayang kulit sejati PWKS oh ya terus nyuwun lagu sepisan caping gunung kalih gunung jagung oh ya siap tulisannya gunung ini udah maidu ya spesial kagem Pak Lurah Widodo terus keluarga kalurahan Gelung ya Pak Wasono nuwun Pak Upeh yo heeh tulisane ngono wis diwaca apa anane wae ya sawerane 100.000 alhamdulillah matur nuwun muga-muga berkah nganggo kabeh wae ya nduk ya iki ki ana wis ana wong biyak ki arep maringi sawerane iki ya tenan to nggih matur sembah nuwun ya ana meneh iki sing lagi wae ya nak limbuk kula badhe nderek latihan nderek apa iki oh nderek ngregengaken kadang kula nggenipun bersih dusun saking kula Mbah Tukiran Gelung oh nggih monggo ya
sampean 100.000 yo. Alhamdulillah nduk muga berkah kanggo kabeh wae yo. Yo ana siji engko nek ketelisut nek amplope keri bejane sing nemu yo. Ana meneh apa ora? Ana akeh kok nduk yo. Kira-kira yo 10. Oh. Iya. Kandel. Kandel wae. Iya. Seko dari CV Kendali Soto Group Pak Bayu Waskito SSN. Oh iya. Kagem Mas Dalang Yusuf. Nggih, kagem Mas Dalang Yusuf, semoga sukses selalu. Amin, matur sembah nuwun. Yo. Nika ngersakaken gending menapa nggih? Oh, nggih, nderek, siap-siap. Kula kinten nek ming nyangoni ngoten nggih. Eh, ya ora apa-apa, muga-muga berkah. Sampeyane wis diitung mengko wae. Yo. Iki duit lawas ngene iki lho nduk seneng aku. Lah iya. Wis jeleh nyawang duit-duit anyar. Seneng aku malah duit-duit lawas ngene iki lho jaman-jaman cilik aku njaluk duit 2000 jajan yo. Bagianmu? Ya siap. Heeh, ning bawa lho. Manut. Yo manut wae. Pak Senan iki tak kon ngopo wae manut kok. Iya. Heeh, tak kon jumeneng manut. Ning kadang nek kon ngadeg iso angel, karang wis sepuh. Lah iya. Malah jerum. Wayahe ngadeg malah jerum. Oh lah iya. Ning alhamdulillah mbengi iki ora ana sing anyep kok, Nduk. Oh lah iya. Ya ming tengenku iki anyep iki wae. Ya engko karepku iki nek men panas iki diobori ngono lho lah iya. Heeh. Ora mung meneng bae. Ora iso nyaut awake lara gregesi. Ora ngerti wong meriang. Lah iya. Aja-aja teler. Iya. Aku gulune gulune drabang-abang ya ngono. Nek iwak. Iya. Ana neh ora? Ana, Nduk. Oh iya, iki saka sapa? Sik tak wacane iki ana nawalane. Oh iya. Sugeng dalu Mas Da Yusuf nyuwun langgam sesideman katur Bapak Lurah dari apa iki? Ora maksudnya dari kawan dari kawan Bapak Dukuh Gelung ya lan ugi Om Gatrot Jatayu. Oh ya. Saking kula Pak Agus. Pak Agus apa niki? Pakiran Ngelorejo. Oh ya, anu ono wiane kaya mau. Oh ya. Matur nuwun. Samirane 200 alhamdulillah. Ya. Terus tak maca nggon wian, Nduk. Oh ya. Nggon WA ya akeh. Akeh wae. Ya, iki sing dhisik dhewe tak pencet. Ya. Mas Da, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun gendhing aja sembrono ingkang minangkani mega. Oh ya, siap. Ya. Saking Mas Sutekno Tangerang. Oh nggih. Heeh. Engko nek gara-gara wae bagiane. Ya, men bagiane Mas Bagong mengko sing anu. Lah iya. Terus ini ana saka Mas Gatot request dari Bu Sumi Madiun yang berada di Cina minta lagu Melati Renonce. Ya. Transfer besok siang, Mas. Oh, wis siap. Oh, sesuk aman. Ayo nek yahane iki ATM iki tutup. Oh iya ya, Nduk. Iya. Dibawani transfer 200.000. Oh iya, ya ora apa-apa alhamdulillah. Ya. Heeh, matur nuwun. Heeh. Ya. Yana piantun sing transfer. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wau dalu panuwun kula dereng dipun winangkani. Wong nggih, supe. Ya. Nyuwun gending eling-eling Banyumas dibawani. Ya. Sampun transfer 200.000 wonten kening Bapak Karyanto. Nek nang kene iki Mas Karyanto. Ya. Saking kula Sukoco Ketua PWKS Sinunukan Sumatera Utara. Yo, salam kagem para kadang PWKS, semoga kompak selalu. Matur sembah nuwun. Yo, dipinangkani Nduk Boko siji. Oh, yo, Terus iki yo ono WhatsApp saka Pak RW nggon aku. Yo, lah ayem ono mega. Ayem jenengan kula remuk kula. Yo. Wah, iki do nonton bareng. Yo. Oh, nggon aku ki sebelah ya rasul. Agi ngerti aku. Oh, lah iya, matur nuwun. Terus iki ana saka Hong Kong. Yo. Imbang ana katresnanku ngersake imbang ana katresnaku sing mbawake mega sak bawane. Yo. Sing bawa dalange ora iso. Yo, Lah iya. Matur nuwun yo. Ana WA. Okeh tenan. Oh iya. Oke, saka permintaan saka Mas Dito ngersakaken
Oh, Mas Dito juragan kayu saking Praci Mantoro. Oh, juragane kayu jati. Heeh, putrane Pak Toni sing tek tanggal 1 Juli wingi wayangan, Duk. Oh iya, heeh. Ya awake dhewe sing menyang. Lah iya. Ngersaken prau layar sampun transfer. Oh iya, matur sembah nuwun. Heeh, heeh, heeh. Hooh. Matur sembah nuwun ya dibinangkani siji-siji. Oh iya, heeh. Lah iya to. Dipinangkani siji-siji bintang tamune ya ana ning diaturi cikek bintang tamune ya. Kok ndak gelo tiwas dandan ora entuk gawe ya. Oh, wis dibayar ya Yohan. Ya diserepeke Mas. Tetuk tetuk. Oh serepet, oh serepet. Asem ya, prengken ya. Yo slagamu saya nambahi wangun dasar ayu lancar kune ora kok kalah diku dadi kune sama sedine aku mestiwa dewa tanggo tombo kulit wangi ngedram saya ngedram mantap raket iya saya ngedram sih sama kuih sama kuih sama kuih besti inyong walah besti apa besti cemburu ora lah dene ngapa lucu wae nah aku ngarepe kene kan sok kono sok meri apa ya ala cemburu pati lere donetes netes sok nek meri do ngopo to kuwi kuwi do ngopo niku lho kepethuk padu bareng. Hah? Do ngopo kowe? Nyong ojo-ojok wis di nganu apa jenenge diledeki. Nyong yo. Ora ngledeki niki tenan. Kepri we? Kuwi sing ngedram sapa? Besti. Jenengnya Mas Us Bandi. Aduh aduh. Ya. Iki sajake bocah kuwi wis tau kenal karo Rus Bandi kok. Hey, mantan bojone. Hah? Bojone endi sik? Walah berarti dhisik aku le bojo karo kowe Rus. Lah aku pet SMP sembojo iki. Bah. Yo. Siapa sih omong? Hah? Siapa sih omong? Lah biyen kowe rak bojoku to kowe dhek SMP gek kowe meteng dhisik. Ora. Mergane ketemune ning Parangkusuma. Kuwi. Oh iya ya gek aku. Ngenyang kowe yo kurang selawe kowe ora sida kae. Sekeng dalu. Dewi lujeng dalu Mbak Anik Bloro. Mas dalang sik ganteng banget. Piye? Kaya ngene kok ganteng. Lho, nek lanang kan ganteng. Ganteng ki ana singkatane. Apa? Gombleh tur ireng. Ya ora lah. Mosok kaya ngono gombleh kok ireng, ora ireng. Ya dalang ora gombleh ora dadi ya. Oh iya, Deng bener. Irenge, irenge, irenge kan delik. Nggih, niki ora ketok kok iki kok. Oh, ketok. Kaya nika Om Kenyit nika nggih ganteng nika. Ganteng aku. Gagah tur ireng. Nek aku ora gagah. Lah, bungker. Mung cilik kok ngene kok. Semono kok cilik ya. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Lah nggih sae to. Sae, sae wong boten elek. Oh ya ampun, kula kangen kali jenengan.
kula mboten kangen. Lah, dene wingi SMS nyong jarene kangen karo nyong. Dene nomere wae ora kok SMS piye to? Lah terus apa wingi sing SMS nyong? Gandhi. Bukan nyong. Oh, berarti Mas Rus. Ya. Eh, nyong nyong entuk sana sih salaman. Oh, ento ae. Ya ya. Ya hati-hati. Amit nggih, Pak. Diambung ya tangane ya. Ya ampun. Salaman sing sedulur lho. Berdiri lah. Berdiri. Ya ampun, amit sewu ya Mas. Amit sewu Mas. Ya Allah. Enyong ora ngulut njaluk duit. Ya ampun, okay, salaman. Ye. Ngatek lah ra apa-apa. Ya, ana piangane Gatot jatahnya wis tetepan lah, Jan. Wes marai tekan ngendi ngendi. Anu Pak Erno nun sewu niko 100 pun ngambung lo ngampil kali 100 lah 100 wes ngambung kok aku 200 berarti kan komplit ya toh yo ngambung yo mbuh oleh pripun kabare ayang nyong malah deg-degan kowe kok kebangetan to? Lah, aku bojomu nang ngarepku kok kowe ngambungi wong-wong iki yo. Eh, nek bojo-bojo niki bojo temenanan biyen. Pira biyen? Sing penting kan iki wis tau nyicipi nyong nek Erika durung. Lah, syukur ora yo. Aku nyicipi kur bokong ngecok. Makasih sayang nggih. Ah, ya ampun, tak kepo. Mau nganter Dedek? Iya, iya. Ya, nanti diantar ya. Mampir redor. Orang oyo. Ah? Orang oyo. Oh, wis tahu. Wis tahu. Orang. Oh iya. Nanti nyanyi ya sayang. Iya. Iya. Mau maunya kawin. Hahaha. Wis. Orang sarung loh. Langel, langel. Mosok kaya sapi dikawin ke. Jan, Jan, angel lah, yeah. Pak Gatot angel. Angger kepethuk Gatot di sembrono. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak biyunge wonten mriki nggih. Nggih. Dereng padha ngantuk. Wiki cangkemmu ki ngomong apa to? Priwe maksudnya? Iki basa apa? Basa ki sing apik. Lah nyong kan biasane basane ngene iki. Nek ora ngapak pira kepenak, pangampunten Buk, basane nyong kaya ngene. Logate kaya ngene. Nggih. Amergi apa nyong kan saka Banyumas. Oh. Nek ora mapak pira kepenak. Wah. Beda karo piantun mriki. Nek kene halus. Halus sing ngene rada-rada kasar. Oh. Makane mengko nek enten sing ketrucut-ketrucut keprige ya dipangapunten. Ya nun sewu sak yeah. Aku takon karo kowe nganu ngaturke sugeng dalu katur Pak Harno menika, Pak Harno Pak DPR nggih. Sugeng dalu Pak Harno. Nggih. Nyong malah isin wingi Pak Harno. Hah? Ke Pak Karno. Lah Pak Harno. Lah kan ngapa kan akhirnya Kak? Oh iya ya. Ya sega. Ah, sega. Ana. Ana. Turu. Bubuk. Ya ora. Lah nek bubuk turuk to, Pak? Hei. Piye, Le? Bubuk napa? Turuk. Hei. Ya apa sing bener? Lah kuwi Mas. Banyumas toh? Heeh, yo bener. Iya. Sugeng dalu Pak Karno. Pangapunten dek wingi nyong ora bisa dugi ngene jenengan. Amergi ora dijak. Pak Karno ngasto bawat pusare ngadil pian engko wakili warga masyarakat. Nggih. Menika ingkang kula Pak Rian. Nggih DPR Pak Rian menika. Pak DPR Pak sinten? Pak Rian. Pak Rian nggih sugeng dalu ugi kalian Bapak Pamong-Pamong. Langkung-langkung Pak Lurah nggih lenggah. Pak Lurah nggih. Para nayaka praja wonten ing padusunan Gelung lenggah sedaya. Ngaten nggih sugeng dalu ugi nggih tuku tampah cacahe 7. Napa niku? Ugi Pak Lurah sehat selalu. Amin. Bener, pinter gini kowe iki. Lah, pinter kowe. Lah ya teyang nyong. Teyang iki anu mesti karaten kae to. Teyang iki bisa. Bu teyang iki iso. Iya. Coba aku tak takon. Priwe? Nek cara ngapak-ngapak aku nggo bahasa Indonesia kowe nerjemahke nggo basa ngapak-ngapak. Iya. Nyong, ya. Aku bahasa Indonesia. Heeh. Bangun tidur ku terus mandi.
Enyong tangiku terus atus. Ora tidak lupa menggosok gigi. Ora kelalen ngosoki untu. Habis mandiku tolong ibu. Bar atus nyong ngewangi biung. Membersihkan tempat tidurku modar kowe. Ayo. Resiki turuke dhewe. Pak. Pak tukange slenten jenengan mangewangi mang resik-resik sambatan nggih. Priwe sile? Apa naseng? Aku gane saru. Aku ndereke De Yusuf ki ora tau saru. Bar ngawur kowe cangkemku trasa. Lah nyoke bener. Nerjemake basa ngapa karo basa Indonesia? Habis mandiku tolong ibu. Baratus nyong ngewangi biung. Membersihkan. Wis ora baleni. Ngeresiki. Kae urung mudeng. Mudeng. Ini jago YouTube ku lho. Padahal kayak dolar kuning mengko. Nyong mau diwarai lho. Nyong mau diwarai, mau ngetut naki ya dapure. Diwarai apa? Mau sih apa tembangnya bangun tidure. Lah iya. Nyong orang mergo kepriwe. Tapi itu njlomprong ke. Lah nyong orang ngerti temenanan. Ya udah kan bahasa Banyumas. Lah iya makane. Yo ngene iki sing jenenge desa mawacara negara mawacara. Negara mawatata. Kuwi jenenge ora saru. Basa ki dhewe-dhewe kok nang iya. Basa wetan kono ana sing dibuka kuwi jenenge dibiak ya. Yeah. Terus basa sing sisih lor kono daerah pokoke Boyolali Mengalor kuwi dibuka ki jenenge dibiyeyekke. Wow. Terus aku tau ning kidul kono aku takoni niki pun dibuka napa dereng Mas? Buka niku napa? Lah muni dijembeng ngono. Dadi basa ki dhewe-dhewe. Dijembeng. Jadi medeni temen lah dijembeng. Kowe iki desa mawacara negara mawatata. Dadi nek buka acara jembeng acara. Ya ora masuk. Iya ya. Betul ya. Nggih. Ora saru ya. Jan. Pada tertib sih pada nonton ya pada tertib pada jagong kabeh ya ampun jan nengone nyong jagong iki duduk wangi ngene iki sing jenenge tertib ngene iki ya to piyayi gelung sak kiwa tengen iki tertib yeah. Nonton ya padha lenggah kabeh aja padha jotos-jotosan ya bu nggih nggih nun sewu pak bu nun sewu sing mepet beteng atos-atos sing lenggah iki wonten orang-orang do kademen apa apaan orang-orang do kademen nek mlebu sarung bahaya anak-anak bae lari kaki jan Mbak Cange, okay. Terus pun wonten pamundut lagu Mbak Cange. Oh kata, okay. Ini nanten mele. Boten nanten. Boten nanten. Balik bayar, balik. Wah kata dia jauh sembuhkan atau. Batir renyong ya rengana. Ya nek saru seneng kok ya. Lah aku juragane saru. Kowe iki anu niku pimpinan campur saru. Oh, piye Pak Gatot? Iya. Niki. Oh iya. Wong iki duwe campur sari ini mesti campursane jenenge nyangga dosa. Lah iya. Mesake temen nggih. Nggih, Pak. Wonten panjenengan mundur. Pak Gatot ngersake tembang menapa? Niku Pak Arno. Biasane Pak Arno iki apa nyit ngene. Ngertenengan iki apa ngono. Tuku bawan cahyae pitu. Kepiye? Mugi Pak Dewan sehat selalu. Amin ya Allah. Tuku bawan ning pasar Klewer, mugi Pak Dewan kendang nyawer. Iya. Lho luwet, pian tenan to. Priwe? Inyong ya arep. Tuku bawan kurang anget. Lah, Pak Dewan era nyawer ya gebanget. Tenang. Matur nuwun nggih. Anu nggih, kalih niki Pak nggih. Matur. Rika bojone nyong kan? Nek bojone nyong berarti sing gawa sing wadon. Wong lanang gur kon golek dhuwit kok. Lah iya ke dileboke leng tikus. Weh, duh ya Allah. Duwe bojo koni wis ming deder kere. Tenan wis genah. Lah lan deder kere sebabe? Lah kepianggir kene ming golek to arep jajan tuku ruk. Rokok pen dadak golek tegesan sak sing wedok dilepol. Ngersake tembang menapa Bapak? Ya. Tembange menapa Pak? Oh nggih. Dalam Pak nyongi namani Pak Dewan dudu Rika. Malah sing jawab Bapake apa Rika Dewan? Aja sembrono lho iki ketua panitia iki. Oh iya. Dibayar ngapa kowe? Ya, wis kalah nyong. Ayo.
Caping Gunung. Gunung nggih. Nggih. Lambeku tak padakne karo nganu gender sik. Nah. Nggih. Mang jenengan nuwun sewu, tutuke jenengan mang cocok kae. Lah gek cangkem ngono wae apa to le? Tutuk bareng. Kok biasane nyangkem-nyangkem kae aku ndodok nggo alus. Alah, ning tutuke jenengan mang cocok kae alih gamelan iku. Ning ketoke malah apik gamelan. Lambene dijembengke dhisik. Buka terus dibuka. Jarene mau Rika le ngomong nek jembeng apa buka. Ya wis dijembengke kali gendere. Iya, iya. Mangap. Saran sae. Yeah. Saben bengi kowe kok melu-melu eh lha wis yo piyaga e mulo aku ki arep majang muku ra ning sendoke eh jebul akeh dienggo tari-tari oh lah bener dene bapake mau piantune gedhe dhuwur nek nabung cilik banget kowe eh ya biasane nek wong ki sing gedene semono ki barange mung cilik oh sing ngomong sapa? Lah niku lho bener kok. Sing gedhe aku lho Le. Oh. Aku ora cilik tenan, sumpah. Tau tak duduke bruncung gedene sambu. Malah ora ono ngene Rika. Nyawang ku timbangane turu sore ya, Mbah. Sing ngedram caper. Sing ngedram ing lirik aku ketoke ngancam cedak bojoku atuh mulih ngono. Ketoke ingin anu wis ngombe obat turun. Reuni yo. Gak um dadi troco aku awur kowe. Yen memajang aku nek nyawang lambene gatoti jan kaya ora arep anu wis wis lah pak adot lah yen memajang yen memajang mung karo janur aku neng tak kudange nak wedok sing ayu dhewe jare bojone tak kudange mas ras banti nek ngudang banti ngene tak geyang-geyang slep tak gendal gandul slep apa ne yo mbuh tegese yo nek wong dang wong lanang ngono kuwi kita wis ora slep kaya duwe-duwe yo ngeslep mana ke rasanya ya tumbas muka tuh kok sabunnya borose pol banti dino-dino emang bon sabun yang harapan tekan tinggi mas tekan gelung ya kembang wae beton gunung pacanku ya gane kompak gek piro regane ngono iki murah mawon kok murah sekarang buatan dijol sesuk kapan-kapan aku tak nganggu to nganggu apa nih nganggu apa? Nganggu wiyaga iki. Oh. Nek selo Yusuf lah Yusuf ora tau selo. Rika arep nggo nganggo wiyagane kene. Wani bayar. Wala yo ora tak bayar wae mangkat to iki. Apa iya? Ora tak bayar iki bronjong iki mangkat. Tenan. Kuwi mau Mas bronjong to. Iya nek liyane yo. Liyane biro sudi. Wah nek liyane tak sambat bongkar kandang nok. Yo. Pacitan yo. Sorak neroto sarwi eje nah sar
sorapa wis ora. Ning ngene nyongsor. Ngene banti tes. Ya ampun ketemu sedulure nyong. Pripun kabare Pak Sendok? Bapake sehat nggih? Ya ampun ketemu sedulur PWKS nggih. Penggemar PWKS. Melu seneng tekan kene bapake Pak Sendok. Sendoknya tambah banyak nggih. Heeh. Sendok mburi kukut nggo tarik kabeh. Aku mangan dadak wisuh moto emel temen sendok entek nggo tarik sendok. Panas otan sar sar untung barang melu kowe ikut supaya selalu untung untung kaya mbok keplindes truk barang untung kok untung wong tahu serempetan tonggoku ya untung padahal yo bapak punya lho tak takoni pripun mas untung mas kenyet nggih alhamdulillah aku yang ngono parikan ora ngudusun gelung mriki Rika tayang ora ngopo parikan lah parikan aku yo iso dange apa ora iso kowe sik coba parikan tuku gelung heeh ning Wonosari heeh muki desa ngendi iki dusun gelung muki dusun gelung tansah lestari tepuk tangan Rika nandur jagung nandur jagung ana ning sawah ana ning sawah dusun gelung dusun gelung padha rajin ngibadah amin tepuk tangan nunggui dusun gelung pinter rajin pinter, pinter pinter ana parean meneh apa kuwi ngunduh jengkol nggih oleh sebruk terus mlakune ngegel kabutan turi karep. Turi putih aku gak karena Rika karepen drumus bae lah ora kurang drumus kok Joko Tingkir ngombe dawet sing dipikir ra nganggo turi turi putih yo gur saru nek iki ora ora nganggo kaos kok saru lha iya padha wae nek wedok ora nganggo kaos apa kowe tau ngerti ora ketoke nggone mboke dipe yo dilirik tenan kesake. Pikirane Mas Yusuf beda sih. Positif kok ya. Positif. Positif. Positif kendir. Ya, tekan panas udan Mas Untung. Ayo. Udan panas aling-aling capek gunung. Dikendang ke ya le nganggo jula-juli mboten mbah nganggo jula-juli ya langsung dangdut bae ya mas berlenjong jula-juli ini le trole mangan keropok dok dicampur jayadah ketimbang mabuk pecik ibadah yang joget no ya menungso mumpung gesang neng alam dunyo ojo ketungkul mongoya bondon dunyo mangelengon balan kang moho koso ditutupi nganggo anjang-anjang dikuruki lako disiram kembang yen solate kuwi mong arang-arang iku tandane sampeyan imane kurang saiki mentan mentane piye mentan suka sikil tak condro kowe sikil sikil ya. Apa
sikilmu nudek kuwi kramane suku. Terus cacahe loro kena kanggo mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku terus ben ra kecocok, ben ra kena paku, sing kiwa nganggo sandal, sing tengen nganggo sepatu. Oh iya, nggih. Sikil wae kena nggo tetembangan. Tangan no. Tangan. Tanganmu nudek kuwi kramane astalo. Asto. Asto. Ayo saking mantep kuwi lambeku kami sosolen. Cacahe loro kok dawane padha. Terus gene sing tengen kanggo nampa guna kaya. Lah gene sing kiwa kanggo ngapa-ngapa kena. Tangan. Terus bar tangan. Hah? Bar tangan. Bar tangan ana meneh. Aku gumun yen karo Pak Dukuh. Oh, dadi Pak Dukuh. Pak Dukuh kono lho iki. Oh, lha nggih. Saben dina ra kangelan gawe lalu. Lah, disuguh kiwa tengen padha ewu. Oh. Bareng bubar magrib bingung sing golek butuh. Nek Dukuh kono. Dukuh ngendi? Dukuh kidul segara kono nek kene Dukuh apik. Kidul segara. Kidul segara. Australia. Nek kene apik Dukuhe. RT wae kena utang tembangan oleh. Lah, piye-piye? Paling penak kuwi dadi Pak RT. Pak RT. Saben dina mung perintah tanggane. Kerja bakti wanita mbok pacetane. Tiba entuk bantuan kok lali ra pletreke. RT ngendi? Kene apik ya. RT ngendi? Wono dul segoro. Aku sih. Sumpah yakin. Nek kene apik. Tenan. Tenan tenin yakin aku ra ngerti. Kebuki wong samene modar lho kowe. Ora. Moko kene iki kumpulan RT-RT. Yo, terus apa maning? Gawe KTP nek ra ning RT ora dadi. Pak Lurah, Pak Lurah. Oh iya. Ayo. Paling abote kuwi dadi Pak Lurah. Nadyan kerja engklang-engklang eneng omah. Heeh, terus nunggu bocah sing padha ya arep nikah, paitan tanpa asma kena nggo ningkat tomah. Ono. Dul segoro kana nek Lurah Pak Widodo sae kok nggih Pak nggih. Alah, padune. Ning mek akhire diparingi 100 kula mboten nyemoni njenengan. Wah. Telek. Jujur orang ngendi? Jujur lu orang ngendi? Australia omonge Mbak Cangik ki monto, Dik. Napa? Lurah Australia ngono to? Australia. Australia. Iki lanjutke sing bare tangan mau apa? Heh? Sing bare tangan mau lho. Oh iya. Aku gumun yen karo bojoku dhewe. Saben dina nganggo katok apiki. Neng arep pawon kok genine mati wae bareng katoke suwek. Genine murup dhewe. Le murup ki mergo ndamu sak kemenge nganti katoke suwek. Apa iso ndamu nek katok ki? Maksude wonge ndamu ngeden lho katoke suwek. Berarti lambe ngendi sing ndamu kuwi le? Lambe dhuwur cangkem. Cangkeme no wong pira to? Nyong ra melu-melu kuwi ndak seneni netizen. Tak tes jalan gitu. Wong wedok ki cangkeme nang pira le? Loro. Ngerti temenan? Loro. Saploke awor Gatot ki bocah ki menjurus. ngisor dhuwur iki lho. Ngisor dhuwur iki lho. Oh, tegese kuwi to. Ngisor dhuwur bener bener bener. Iya bener ngisor dhuwur. Bener ngisor dhuwur. Ajan. Wes bahaya iki lah. Iki wes angger awor aku rusak dalangi batu ki mancaestu niki. Apa maning? Heeh. Nggih. Wes rasa oke. Oh iya. Ora usah. Ku anggo tekek lurek ku ndak saru ku. Ora usah ndak ngimbui bayaran. Ayo. Yo sik-sik sing penting disyukuri ra apa-apa. Aku yo wingi yo wis diparingi rezeki. Oh iya, tekek lurek. Tekek lurek buntute ireng. Najan wis tuwek jek iso ngaji ngoten. Oh, larak ngono. Duh. Yo yo gak yo. Yo nak. Natyan wadon sarepo swara suwe banyu
Sono penari ini lah. Ulang. Anak penari latare, Pak Sendok, kalian Pak Pentul. Pak Pentul, mula kok topengku tak gulai urano bulgok ini. Wes kape, gue namu wes kape. Iki termasuk gue nak. Eh orang. Waduh. Eh lah, kau iki orang gue topeng mejiji kok. Apa? Tenang kok. Aku gue jom nih. Nyawangan nyawang awakku dhewe aku gila bareng ngilo ngono to. Iya terane kok ngene. Sakar bisa ngedram semangat lho. Semangat kimpul. Ngrip nyanyi sing ngedram. Oh, sing ngedram. Eh, mbokan sih mau sing ngedram pindane kendang, mbokan sih suwi banget ra ngrasake kendangane soale mbokan sih. Eh, ijik pengen ngrasake pono. Ijik pengen ngrasake. Ya. Nyicipi sedilit. Ya. Priwe. Hah? Ndek dadak ngubah posisi. Ngubah posisi. Nek ora ngubah posisi ora enak lho, Le. Lah iya makane. Kudu ngubah posisi. Wong-wong ki pakulanane dhewe-dhewe. Ya wis lah. Sakar bisa gunung desa.
Sampun Mbak Cange. Nggih. Sampun Pak, nggih caping gununge. Gunung sampun Pak Eno, nggih. Gusti Allah mboten mutangaken kawula mboten kepotahan sah sinampurna. Oh nggih. Wis oleh 300.000 alhamdulillah. Pinten? 300.000. Eh ngapa? Duduk. Ngadeg maning, ngadeg maning. Aku satu aku mosok yahne kon ngadeg ping pindho. Weh. Ngadeg lah. Pon esuk niku wancine ngadeg. Ya kala mongso iso. Ya wis bener kowe. Lah nggih ta. Wong lanang iku kudu ngadeg jejeg imane tenan. Iya. Ora perlu neko-neko. Payahe wengi ndak engko ora prayoga. Lah nggih. Usah gendeng nunggu. Ya. Napa meneh iki Mas Dalang? Sesi jeman sisan sing slendro. Sesi jeman. Aja sesi jeman sing bagi aku. Niki enten, nah, enten prau layar saking Mas Tato Pak Usadiwa. Prau layar iki mau nggih amundutane Mas Dito juragane Kayu Jati. Oh, kuwi. Digabungke sisan kenton kagem Bolo Masda. Oh ya, okay. Siap. Prau layar. Prau layar. Prau layar. Heeh. Oke. Nggih. Ya ngerti bae nek suarane nyong lagi esek. 300.000. Gunaku kok. Lah, sing nembang sapa? Sing nembang lah kan pun dibayar. Hah? Dibayar toh. Sing bayar siapa? Ya ya bocah iki mung rebutan duit wae to, Mas aku. Maksudnya sing nembang siapa? Sing nembang awake dhewe. Gek sing nampa Mbok Cange, Mbak Cange. Oh ya apa adil kuwi. 100. 100 wong loro. 100.000 wong loro. Mun entuk sate kuwi engko. Eh, engko tuku sotek rampung lah. Eh, tuku sotek. Oh, wis sik nganggo kok ngono kuwi to. Lah yo isih. Ya. Sing beres malam sehat. Ya. Sing cap kaki tigange to. Dikurke mawon. Ya. Ya. Iki mbok ya para kadang widowati iki gelem sing num-num iki mbok ya kon jumeneng apa piye Mbak Cange iki. Suruh berdiri Mbak-mbak cantiknya. Bolehkah? Aku tak ngadeg di sampinge Mbak-mbak sing kecil-kecil iki. Semono kok kecil. Iki cilik-cilik iki lho. Oh iya. Ini ada weh ayu-ayu banget ya. Ini kita ayo anu warang gono ngapusi kabeh kok. Ngapusi pripun? Lah ngarep kaos kaki sel-sel. Ngertian. Ya ora nek kowe ya ora. Lah apa? Ya embo. Ya wis asline. Ya. Langsung ya masukin ya. Ora layar monggo. Yo. Iki nggo jaga gara-gara wak iki kok. Ya. Ya wis ora apa-apa manut belah karo dalang elah. Heeh. Awake dhewe nek manut dalang iki kepenak. Wis alhamdulillah lu dibagi 100 iki. Timbang dalang-dalang tiyan iku ora tombak gawe. Oh ya. Ayo Pak Sejo. Semangat Sejo. Ayo. Ayo. Yeah.
sore witing kelopo pancana we awe rayo gati ngece bali wae sing seso eso pemandang nyambut gawe ya Mbak Cange nggih Pau layar sampun, Pau asal pesenan saking ketua panitia. Ketua panitia Mas Bidet. Mas Bidet asmane sapa asline aku ya ora patek tong Mas Bidet ngoten. Nggih, kepripun? Saiman, Mbah Saiman. Mbah Saiman ki ngersake lagu lingkung dijatilke. Oh nggih. Nah, iki nek ora dipinangkani genah do ora dikeke kopi, ngono yakin wis. Watahe Saiman kok tenan aku wis apal. Ini cerita yang ora dipinangkani ora gekke kopi nggih sisan mboten napa-napa sisan pokoke ya nok sisan mulur sithik sisan sing kemringet heeh njadrel njadrel keringet keringet mesak jagung oh iya kwalik sori kwalik bro ya lagune lingkung dijatilke Mas Bronjong Mas Kimpul monggo pengendange ana loro sing siji Mas Bronjong kuwi pinangka tetungguling seniman Gunung Kidul yo nglatih apa-apa iso riok iso jatil iso ledek yo iso ledek munyuk nggon aku kae sing nglatih yo Bronjong. Digedruke men sing ngedram anu. Lah kok dalange le enak-enak ngene iki le ngene. Eh gedruke Mas Ki. Le linggo iki sajake le nyante. Bareng itu 300 kene bagai 100 kok gedruke Mas Ki sisan sing kesel. Niatnya mateni jagelan ngono. Gedruke nggo Mas Rus. Mas Rus Banpit. Mas Rus Banpit. Aduh senyumnya Mas Rus. Ya. Sidane dikapake liwunge. Gedruk, gedruk dicatilke. Ya ya. Mas Rus joget. Mas Rus joget. Kimpul ngono kuwi entike sepira ya? Wah. Ora nek semono malah gedhe jane. Iya. Nek kentikmu? Hah? Nek entikmu? Aku kudu kimpul dadi ora kentik. Oh.
pinter, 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 pinter. Masuk, masuk. Hah? Kapan yang latihan? Sak, wayah, wayah. Yo, masukin yuk. Sabda Pandita Ratu. Sembah nuwun. Sampun Mas Jalang. Matur sembah nuwun. Pun Mbak Cantik. Le wong pun mangkani, sedaya pun dipinangkani. Karek iki ana turan mengko gara-gara. Nggih. Matur sembah nuwun gandeng mboten sah mundur-mundur. Tapi nuwun. Mundur-mundur. Kita arep pamit mundur-mundur ngene iki. Heeh, ini gandeng megsale pun dalu. Nggih. Pun esuk. Nggih, dilanjutke gara-gara melih. Limbukane dipedhot sementen. Ngoten, nggih. Sembah nuwun Mas Dalang. Nggih, matur sembah nuwun. Pamuntun nggih Pak Cange, kathah gegojekan kladuwani kerang duga namung kinarya miyak spring swasana. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi pinanggih malih kanthi kebak ing kawilujengan. Amin, amin, matur sembah nuwun. Sedaya kemawon, matur sembah nuwun. Monggo wangsul kudur. Matur sembah nuwun. Ya. Iki ya manusia sendok dan kawan-kawan uga rawuh. Nggih, ya. Matur sembah nuwun rawuhe. Ya, luar biasa semangatnya. Ya, ayo nduk terus kelakon sik. Ya, ayo. Ning sak urunge terus kelakon. Lah kae sing ngedram ora dipamiti kae. Sing ngedram ora dipamiti. Ya. Ya, arek kelalen ta. Ya. Ayo nduk terus kelakon dhisik. Ya, sak urunge terus kelakon ya, ayo ndedonga marang ngersane Gusti. Kirim Fatihah kanggo para pepunden dalang sak Nusmantara sing wis ndisiki sowan marang resaning Gusti. Yo. Khususan ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi para pepunden dalang sak Nusmantara Al-Fatihah. Matur sembah nuwun ayo nduk. Ayo mak tak dirangi. Han samar pamoring sukma. Sinok moyo winah yo ing asebisne penteleng ing kalbu pambukaning
Warono tayar len saking liya playap pengal wuyup pindo pesating sumpeno suhu musuh pengerasa jati tan kau semua jebut janggar sangarup kena gantoku capo sanger kio pati haryo sekudi kami sanggari poro soto kromo wantene ngalun-alun negari ngastino Matu sore. Lah iya. Mampune sore kok le metu. Lah iya. Heeh, nek esuk ora gelem. Iya. Mah. Lah iya. Lebih baik di awal. Lah iya. Senengmu kaya ngono. Ayo. Lah iya. Piye le? Ora nyep aman. Lah iya. Ora nyep kaya panas wae. Lah iya. Heeh. Pah, bengi iki jan beda karo biasane. Lah bedane ayo mbok lah iya lekas berjadian cengelmu kowe kok enak-enak ora ngarang senengane ora lah iya kaya senengamu kaya heeh kosmen kepengin kosmen senengamu kok ora lah iya ngaturke pamundutan iso akeh ya iki saurunge ngono ya iki ya ya ana saweran ya nawala anu nawala saka sapa mbok sik tak wacane ya Pak Dalang badhe nyuwun gendhing bersih desa dadi ati saking kula rahmat bendungan RT 01 oh iki mesti njaluk lho lah iya mesti nyuwun iki oh iya heeh siap dipinangkani ya rasul lah iya Ha bersih dusun. Ya. Sesi deman ya ana. No. Ya. Rekose anu gopleng biasane. Biasane kono sing sok mancing-mancing. Lah iya. Saiki ora mancing wong umpane entek. Lah iya. Lah iya ora apa-apa. Karek ngedeke sapa? Iki arek nglakokke anu sesi deman. Lah iya, wis malik pelok kos men. Lah iya. Kapusan lah iya. Demong lho. Oh. Wingi iki arep bawa apa rujak jeruk ki tung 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 ngono. Ah ya wis kleru ngapura wong kleru iki aja ngisen-isen ki rombongan to, Kang. Aku ya meng ngomong nek ngene iki aku ya meng gojekan. Lah iya. Heeh. Pengendar dandang gula ya iya turun dong hanya dong neng ya ngono sing bawa lah iya neng lah songko hanya pewe ini jan jekut rasa bayang lah iya wis ora apa-apa kan ayo karang hawane ya wis jan bagul sinden papat tuwek kabeh lah iya
yang ngono kuwi gelem sakane. Oh iya sinden nom-nom ora enak sing seloblas. Lah iya, duh payu kabeh. Lah iya. Mongko kuwi job dhisik dhewe lho ning. Lah iya, malah entuke keri. Lah ya ora apa-apa wis. Iki aku ya meng ngomong. Lah iya. Enggak usah diambil hati, nek perlu ambil arit babat ndase. Lah iya. Lah iya aja sak kaya ngono. Aku ya meng guyon nek ngene iki. Lah iya. Ora nek serius e. Lah iya. Heeh. Nek geles. Aku bingung emang mesake wong loro kon ngadeg. Lah iya. Oh, mak selareng guyu kowe. Selareng guyu apa kepengin? Lah iya. Apa dak kaya kurang ngerti atimu. Iya. Yo ngadeg. Ngajak kok, kowe kuwi lho malah sapa. Madange wis ngakon ngene iki ora ngakon sapa-sapa aku. Iya. Iya. Ah. Lah iya, krekot. Sakrene wae, sakrene wae. Iya. Nggih, sadèrèngipun ngaturaken wilujeng enjang Mas Da. Nggih, wilujeng enjang juga. Dalu kok ya. Oh iya. Esok iki. Oh iya enjang ning. Ora ngerti wayah. Soale aku kan nganu. Apa? Wis ketemu lho. Oh. Ya alhamdulillah waras ta. Maksud iki aku ki urung rampung sing ngomong kok. Wong ketemu kunciku ki lak ilang to, kek wis ketemu ngono lho maksudku ki. Layak mau kuncine anyir. Anyar mah. Kuncine lho ya. Kunci hati apa kunci motor? Kunci omah. Oh. Kan kulina bobol bang to. Ya metu cendela wae. Nah iya, aku ndek ingin metu cendela rong ketemu ki ya. Mulane dadi mriyang ngene iki ya ora ketemu kuwi mau. Ora nek kowe iki. Mriyang iki mergo usum. Oh, usum. Aku ya krekes-krekes arep watuk wingi wis pancing ngono. Nek kangen ngomong kangen. Aku nyanyi kok. Oh, lah iya. Aku kan nyanyi. Lah yo aku ya ra GR, aku ya ra GR. Iya. Lah iya, plengah ora klecem. Lah iya. Sosia. Lah iya. Kau alap yune kau ta. Lah iya. Iki kon ngopo kowe? Lah aku manut kon ngopo-ngopo. Wong kaya kon bali saiki ya manut. Aja. Lah piye ta? Ha tenan kanca-kanca dlanyep. Ha kena sing gender jekut ora sebae. Ha giliran bawa dandang gula ditindeng. No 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 no. Awas mumet kan. Lah iya. Boyoke wis mari. Iya. Duit, Pak. Ndak kon gelut ki kepiye ta? Duit ora duel. Oh iya. Duit, nek duit sing anu Petro. Iya. Wiwitane nyapa ta iki? Boh kowe iki aku ya ora ngerti. Angger aku ngedheke kok do bengok-bengok. Anggepe apa? Wong aku kuwi ngrumangsani aku ki sapa? Baper. Iya, Pak Roni, aduh Pak Suhu ternyata. Lah iya, aku tunggake Mas Roni melang-melang. Semelang dibandem ya ada. Roni ki Ron. Lah apa kowe? Daun. Nah. Apa-apa? Daun. Godong. Ya ora sing tak. Padahal sing iso getak mengkono. Iki ijo. Godong ijo ta artine. Lah ning kok wite ireng. Pak. Waniku gak rapi gur ning kene ya, Pak. Aku mayang tunggae kono melang-melang saiki. Oh, garape muridnya nak bandem jadah kok.
aku wani ku garapi ya kurang kene nek ngomong ora wani aku. Ora diwarai aku. Makane meguru nang ke Mas Kosmen kowe. Omong wae kepengin kowe. Iya. Yo lanjut ke. Hang diri sang peki cakepane iki priya bagus mosok yo sing anu yo lenang yo wong wedok kaya aku engko tak terus nono eta ora tegese iki ngentekke lho yo bagus kang olah budaya aku ya manut kono nek kono ora gelem tak terus ka ya duet ayo duet enak cagak iki lho Pak. Yo piye to? Jale cagak kuwi rangkulen. Jale rangkulen cagake. Cagake rangkulen sik to. Gah, lha nyapa iki? Ora pisan wae rangkulen. Nyapa? Ora tak kon rangkul sik to. Weh, wong edanku pinter jebul. Waduh, aku saiki digarapi. Aku kok ndisik. Iya. Ora ketok, Bapak ora ketok. Yo. Sapa iki? Jenengan. Suwan menyang kota gedhe. Wis ora usah oke. Terus serius iki beleni sing apik. Apik yo nyeket, tapi apik bane ora gampang suwek. Yo. Kon balane iki lho truk sing tenanan to. Lah iya. Suwan menyang kota gede jane kene ngopo to ya kok sing santai sing swalo aku kendhisik ku ora iso santai aku meli aku oh pantesan kok nyuwera yo lagu iki panggung meneng sek. Lah iya. Bentara terus kayung yo. Seneng aku. Ndak wedi aku. Telek. Opo yo malah selendang kuning kang saking wukih wis kowe rasah ngrungokke omongane Lesmana Mandra Kumara buntuti kuping kok aku heeh heh? Apa? Aku? Wih, nerodo aku wih ini mulai sekolah surat tadi kan joget ini semuanya rasa baiknya kalau tak kendang ya, tak kegeriol, iya ya hari ini hari seneng seneng merga aku mewakili mas Kim hari ini hari seneng jare seneng apa? Cat piye mau mas? Piye to ki? Ora piye to? Ora jan ora enak nyatane nek mau omongane Lesmana wis ora sah di. Tak ndelok bedhana. Gara. Swara kurang permana. Ing wasesa ngungro we
Dadi ana bedahan apike kaya ngene. Kurang seru Mas Da. Eh? Kurang seru. Sesok ya sesok. Heeh. Gek sehan, gek sesok gek melu wae. Eh, dongake wong gek sehat ki apa salahe? Lah ya bener to, Pak. Gumun aku. Ngomong ngono wis bengok. Apa benerku? Ya. Eh, sing ngombe obat ki aku. Yang ya lara bajak kok ngene. Aku lara bajak kok madak ora. Kowe iki nganu aku no lho. Wong kowe iki ya lara bajak ngono lho, kowe iki. Ya kuwi mau Pak nek kangen ngemengke. Ya kowe mau Pak nek nyanyi maksudnya. Oh, nek nyanyi maksudnya ngono lho Pak ya. Aduh ra. Angungrung marang bendoro. Sang Dyah Ayu. Sang Dyah Ayu. Pijer ngincangake alis. Warak, warak. Terus tresno sesidama kaos. Iki saweran yo ya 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 ya. Makasih Mas Dan. Ora maksudnya iki apa piantun nyawer. Nggih, sinten? Dibuka diwaca. Nggih. Omong sapa lewat dilewatke kono tapi saka kanca-kanca lho. Oh. Kuwi kabeh. Aku mau duwite mah. Belum. Ya anu, heeh. Iki karo promosi terus. Lah iya. Iki kanca-kancaku ki apa nek apa jenenge kepiye ya? Lambung. Nek agek mayang ngene iki yo nggo nggawa kaos ngono kuwi, kaos Mazda. Jadi kaosnya dibuka. Diwaca se kata-katane. Assalamualaikum sedeng dalu Mas Dayusuf. Waalaikumsalam. Saking Mas Eko Begok. Oh. Apa iki? Eko sapa? Begok. Ekon jegok. Begok. Ekon jegok. Iya, manut. Nyuwun lagu mong sliramu ingkang nyanyi Diajeng Anggi. Saweran kaos Mas Dayusuf kagem Mbak Anggi. Cie, ternyata selama ini Eko tak terduga. Ternyata selama ini Mas Eko. Nanggap aku ya. Alhamdulillah ora kurang sik digarapi ya Allah. Alhamdulillah. Engko enek wayahe dhewe kowe. Heeh. Ya, enek-enek kowe, loro. Kinten salam kagem Mas Da. Apa iki yo lah lah. Mboh. Mas Dalang Mega Anggi Niken Asia. Ya. Oh iya. Asia apa Asia tenan. Asia kok iki. Iki kan sing buka dibuka dipromosekke. Sing napa sing diarep tuku ning kene iki kiwa kotak iki. Wingi alhamdulillah ning Surodati entek ludes kales. Oh iya alhamdulillah. Heeh. Bayar kabeh kok masa utang. Iya. Saya utang. Gambarmu nang kene ta, Mas? Gambarku. Iya iya. Heeh. Iki sing nganggo lanang apa wedok? Wis manut sak geleme. Heeh. Kowe mbok yo, mbok yo sing nganggo lanang tok wae nek ana. Hah? Sik nganggo lanang tok. Lah lanang wedok iso kok. Ojo. Lanang tok wae. Ora apa-apa sak geleme. Lah iki nek gambarmu e. Ya engko tak hapuse. Amen gambar e kok. Heeh. Yo. Yo.
regane kuwi pinten Mas ya? Sing dawa 80. Oh iya, sing cendek? Sing cendek 250. Aku ndek iki 300 kok. Eh? Sing cendek 300. Sing cendek ki sing cendek 70. Oh iya ngono. Ngono lho. Wis genah. Wis genah kok. Kuwi ori ora ori ding kuwi kain kuwi. Nek ori ketolangan. Lah iya iki maksude ori iki ori paduke iki. Monggo mung sing kengkeng badhe kengkeng badhe tumbas saged teng kiwa kotak niki. Iya, heeh. Luwe. Bakule iki gopleng ya. Luwi becik pati tumbang perpisahan riut yang kan selisnya riwangi samudono marang kulawargo terbolang putra bedane pol raupane raupane yo urip ana kudu gedhi kita tetoke ya aku isih mampu la
10. Jos to. Jos wae. Lah iya. Apa teman-teman? Lah ngono apa malah? Ya tak mar bendana nek jamak. Jamak wae. Iya. Ngejo ale jamak jare. Kowe gulune kena iwak wae piye? Apa tuh, ket mau kok surak-surak gulu ya ini jane. Lah kuwi abang kok curiga kok keroan tuh, masuk angin kok aja kulino keroan, jembar ke kulit kok kangenan sidik no masuk angin menang jembar ke kulit anu, pori-pori jembar ke pori-pori, tadi gampang kelebon uang anu, gampang kelebon angin Mas, Mas Karyanto gara-gara ini gara bisa menang gara-gara apa lucu sih dia itu pelengah tenang lu nah iya kurip anak kuda kunci tapi tak tukuk apa? Ini saban kater Mas Jan. Sampun mengkone. Iya. Ini rencanaku goro-goro jam 4 lagi lekas. Kaya kue nanti kaya ponjong kaya setengah lima rampung kaya. Aja. Aja. Ono neh ono sing pelok genti itu. Oh iya. Mbo ya pelok apa ya repan. Iki sing jaluk apa mau ya? Lah iya. Kan iki mirunggan wong sing nyekar mirunggan. Ya. Nek ruah. Lah iya. Heeh, ya. Iki mau ana sing seko CV Kendali Sada grup. Iya. Ki anu wae di sukane apa jenenge? Ngenteni sing klasik-klasik wae gara-gara ki rasah gedhong brengan. Lah iya. Suwon gundulmu atas ya sapa sing anu mbak piya ya kon jumeneng kon jumeneng ya cara ya iya ngenteni napa piye kabare sae alhamdulillah ora melu watuk kowe. Lah, karepe kan melu watuk. Liyane dhe watuk kok ya umum sanak ngono lho. Lah kok aku ora iso nyenggaki, mung ketmu ya nyenggaki kok. Kok mau kur meneng wae. Ah, wae saisone mung kuwi mau aku nyenggaki. Oh iya ya, heeh wis diadiyani wae. Imbo lho iki. Heh? Imbo lho. Iya. Dapuane wong senggak barang kok. Heeh. Lah iya. Kon ngopo aku? Kon ngadeg. Ya wis tak ngadeg tok. Siap gerak. Hormat gerak. Ini hormat ki kiri pot kanan. Wis sak gelem ae. Heeh. Elek aku nek hormat. Aku mbiyen upacara ora tau mangkat. Lah. Ora tau mangkat piye? Melipir. Oh. Ya. Kan anu apa ngenteni. Sinten sing nyuwun? Kula. Berarti iki requestmu. Heeh. Ya. Iki lagu seneng aku ae. Ya. Oh ngono. Heeh. Ya. Awal ketemu gundulmu. Awal ketemu sapa? Mbah, sing kuwi. Sing kuwi sapa? Kuwi. Aku dhisik-dhisik dhewe ketemu ki Mbak Anggi ya. Oh ngono. Lah sing iki mau? Kuwi kuwi wis apa jenenge? Wis mbah. Nek karo aku? Karo kono ya pisan ketemu ning Praji kae. Pisan aku wis melu ing telu. Seragame beda kabeh. Wes yo melu paling telu beda dhewe iki. Beda dhewe terus aku ki wong karo bintang tamu. Liyane gelem abang dhewe. Heeh. Sesuk aku tukono yo seragam yo. Iya, heeh. Heeh. Wes njaluk karo aku kuwi njaluk apa-apa. Tak ngeki. Oh iya. Watono aja njaluk sandang mangan. Lah ngapa sandang mangan rong kuat apa piye?
Ya maksudnya iki nek njaluk seragam mentok ning aja njaluk aja njaluk sandang karo pangan. Kurang kuat. Ora tegese iki emboh lah. Ya wis. Ya. Ora rek njaluk aku nek kurang kuat. Iya entuk. Kuat kok takon ngangkat karo Kimpul. Karo Mas Kimpul? Heeh. Kesenenganku ya Mas Kimpul. Ya. Pol cie. Biar gentenan. Lah ya ketwingi lah ya karo aku to Mas Kimpul iki. Heh. Ketwingi ning ngono lah ya karo aku to. Antah bojone Kimpul sing nyengene. Di streaming ta iki ora sae ya, ora sida. Ya ya. Yo. Langsung apa di bawah? Langsung wae. Langsung kenangan. Langgam kenangan. Langsung Mas. Heeh. Ya. Buka anu. Ya. Mpo. Celuk. Wo celuk. Oh, kowe iki ketwingi iki aku iki ngono kuwi lho. Angger aku rek nyuwara ngono kuwi. Ya wis are tenan. Sik ya. Heeh. Rungokno. Heeh. Kok nek kesengsem? Ora mungkin. Oh ngono. Heeh. Ya wis. Wis duwe. Duwe. Serep. Aku ngenteni tekamu. Ternyata jebule ya. Apa? Ternyata jebule. Jebule ngapa? Jebule ternyata. Iya, sekarang pula. Enak kok. Penak ora? Enak kok larang kok. DP-ne sesuk. Ya, lek mau dilekeki langsung kok aku. Hah? Kok aku ora? Sing ndi? Sing kuwi mau. Kuwi iki saka Mas Eko. Donge nggo Mbak Anggi lho kok. Heeh. Ngekno Mbak Anggi. Heeh. Heeh, lah iya. Ya nyak iki nyak. Hah? Nyak iki.
coklat e. Coklat to. Ya kene wis kaya gudeg coklat ya. Abang ijo kuning. Coklat gudeg e suwan ya. Ya. Sesuk gudeg e nusul. Heeh. Jajakno wis ora apa-apa. Heeh heeh heeh. Ya matur nuwun. Maaf apa ngenteni request e Bagong yo. Heeh. Yo iki request e. Endi mau tulisane wah yo duh ora dibalekke rene ucah ora biji kan. Ya sing anu kuwe ding tulisane sing cetha dhewe iki tulisan kagem Mbak Anggi. Lha ndi ta wong iki malah ilang. Wah. Reti arep dipinangkane njur. Lunga wedi salah tingkah. Ndah iya. Nyuwun lagu mung sliramu kagem Mbak Anggi. Waduh. Ternyata jebule. Nah iya. Ada yang apa? Menggemarimu diam-diam. Lah iya. Oh, Mbak Anggi jumeneng. Iya. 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 Aku mesake Mas Kimpul mengesuk terus. Lah ngapa? Gotong jaipong ki dhewe rene sing ewak. Ngono ki nang tengah dalan tak mobil tak trin ngono mesake tenan. Ngerti yang ngono mau tak tumpakke grobak. Lah iya. Nggih, pripun niki? Kan napa? Kan anu apa jenenge? Kan nampa Mas Eko. Mas Eko sing pundi? Piyane niku engkang pundi? Sing mau ki lho. Di tangge, wes sembuh pak. Ngerungok kayak suara-suaramu lho. Orang terima nak penter kena Fortuner ya. Aja. Itu gandeng sih dan saya nganyap dewe, nganyap dewe. Mengapa perlu nih nak Mbak Anggi? Lagi set-set. Napa perlu nih? Sidik omongnya neng kadang nyeleket. Aja. Neng jarak apa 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 silen neng morong buatan gini ngong tak kira nek kaya sing ngempul sinten sing ngempul opak e nek opak e meneng-meneng bengi ki nggawa ekstra jos iki to langsung napa dibawani niki non langsung iya Mas Eka Tito, Mas Eki pun Tito. Panggilan kepada saudara Eko. Dimohon untuk menuju ke panggung. Sajain dulu. Dikarenakan dari itu. Smile.
dumateng panjenenganipun. Sampun. Nggih. Dumateng panjenenganipun Kakang Mas Eko Wibowo. Samangke kula aturi tindak dhateng manggung krana sakmangke panjenenganipun Nimas Ayu Anggi Widyawati. Sampun keparengaken ngaturaken pamundhutanipun. Tok, redhok, redhok. Ya, kejawi saking menika. Ya, ana neh ora le? Ana. Lah iya. Mantene lunga. Bar di mantu wingi. Heeh. Lah iya, ana neh ora? Ana. Ya, Gunung Jagung. Ya, iki sing enom. Oh, sing iki tulisane iki gunung ya. Astagfirullah. Oh, anu. Iki tulisane Gunung Jagung, tulisane Sarung. Ya. Iki sing 6 ming 3. Ya. Liyane wis padha bengi kabeh. Ya. Wis ora apa-apa, ya. Bali ngetan meneh. Ya, ora apa-apa. Heeh. Sarung Jagung. Ning mega iki sing gampang-gampang wae. Bali tok takake lagu-lagu angel ngono. Lagu-lagu angel iki ayo 100 ngono. Heeh. Ning mosok cah sekolah sanggar ora anu ya. Nek nyangkin gendenge aku wae kalah. Oh kalah kowe iki meng ora ana sak kuku irenge. Lah ya dadi pati. Pimpinan Ki Roni Awe ya. Ki Roni Awe. Ki Roni Awe Chicken. Ya. Heeh, sapa jeneng Mega ngadekna ya. Ngen ge apa waras awake. Lah iya. Heeh, perhatian aku ora sapa-sapa perhatian ya, Pol. Ambok kowe to. Yakin. Ya, kowe nek aku weruh kowe gotong jaipong ngono kae. Sangka perhatianku mung tak bel terus tak liwati to. Mesake. Lah iya. Kenapa, Mas Da? Non. Nembang napa? Sak karemu. Iya. Heeh. Anu. Kuwi bengi sangka mriyange dadi dibuntel sarung. Lah iya. Kuncine ilang kuwi mau jare. Lah iya. Heeh. Hai. Hai. Hah? Nyedot umbil. Oh. Ora kok nyedotke. Ndak. Iya. Nganggo sedot WC ae lho. Gratis malahan. Lah iya. Lan umbel. Monggo ingkang ngersakaken umbel. Iya. Heh. Yo yo yo.
wirang aku. Eh? Arek gawe wirang aku. Wirang piye to? Lho yo ngono kuwi. Ora ngapal ngono to. Genah-genahno. Genah-genahno. Panggilan kepada. Bisa terus-terus. Sampun katur. Sampun katur kok sik. Nek piye to? Ki sik kuwi mau donga kudu arep sarung jagung kok. Iki ana anu iki. Apa jenenge? Oh, sisi deman wis, Ding. Heeh, kuwi sarung jagung wis. Ya. Perahu layar wis. Bersih desa urung. Ning ku wae bersih desa iku. Sing kira-kira aku ra iso ngono lho, Mas Jan. Oh iya. Oh, dadi ati kuwi. Sapa sik dadi ati? Hah? Sapa sik dadi ati? Iwak kabeh ora enek atine kok. Oh, ngono ta. Ati iki sirikanku. Makanya aku ki wong ora ndi ati. Ngeri nek ngono ki. Ngeri. Iya. Iya. Demit jare. Ya, iki bengi ki full senyum bocah iki. Mbok yakin. Geli ising kaya ngapa menyenangkanmu sik. Leren sik. Iya, heeh. Kosek. Kosek. Iya. Matuk sik. Matuk sik. Lho. Kowe iku lho tak kon matuk sik, ndak engko gur matuk. Gua aku mau kon apa kuwi jenenge ngrangkul cagak cah edanku manut tenan ngono kuwi. Gelo. Iki kon ya manut. Lho piye to? Ya. Jare kon manut. Lah kudu manut, anu manut. Ben. Dia jeng lawan pun kakang kudu manut. Totok, totok. Ya. Bereng kok sampun senengane sok arek ngetok lakon. Maksudnya iki lagu nyanyi lho. Woi, ya udah duduk.
Iya. Lanti apa? Oh iya, masuk, Mak. Masuk Lanti. Masuk. DP 100. Aku kira ngomong ket mongi perkewuh lho, Pak. Wah, jenengane. Sarange, Pak. Wong siji, Mas. Lagune mah telu. Syukur kan bersyukur ta, syukur. Eh, dhuwur dhewe iki kono kek padhak kerangke, ki amit. Makasih. Amane dhewe. Jal nek aku ngene piye? Hah? Nek aku cedhak ngene piye? Ya ora apa-apa. Tekse nek cedhak ora adoh ngono to. Heeh. Madune men suwe di ngono kene. Ya iya. Ya men kowe nang kene terus ta. Wong yo ning ngandinge kok. Lah ya ora apa-apa. Men semen saya cedhak. Marep rono, marep rono. Ya. Ngene. Heeh. Marepe rene. Oh, mesake ya gulune sah. Ora nguwati. Bar tatonan ya iki. Tato kok meng abang ngono. Iwak kowe. Kowe. Aku nak nampani piye nek ngono iki? Hah? Metu kene. Aja. Metu kene lho rene. Ora iso neruske lakon ndak. Ora apa-apa. Sing penting bayaran kok. Ngono lho jare. Iya. Lakon urip. Ikhlas ngeki ngono to jane. Nek ikhlas ning rene ya. Aku tenan lho. Heeh. Tenan. Iya, tenan. Iso neruske lakon. Iso. Lahir batin iso. Heeh. Piye bapak opo? Heeh. Wis ning kene bae aku, Pak. Aku ning kene bae. Heeh. Wis rasa bali. Iya. Lho lho. Wanudya yuta mengambar rum. Makasih Mas Dan. Oke, makasih juga. Ninggo sik. Ya, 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 gong, nyanti ya, terus ke lakon. Nah, ya, nek kau ndak raiso, nah, ya, wis di siang, bersih di sakur, ya, enggak mas, bersih di sakur, karo, apa jenenge rasul, nah, ya. Kau bunang ngase eh bersih desa itu ya kuwi ala gugur gunung ya bener sak urunge bersih desa gugur gunung sik ya maksudnya kerja bakti ngresiki gunung kuwi mau lho iya iya Kami pun akan
Grojogan Banyuwangi. Ya, ora iso neruske lakon aku. Lah iya. Ayo eling-eling. Bu Tia ora usah jumeneng, wis sepuh. Ya. Astagfirullahaladzim. Ya. Ora banget-banget. Kamu lihat tabu terbang? Ya matur nuwun. Ana apa neh le? Entek. Jane isih tro. Oh iya, wis kebaca transfer e Dewan. Lah iya ora apa-apa. Heeh. Gun wi ana. Ya. Wah aku ora iso neruske lakon. Yo. Yakin. Samarinda Kaltim monitor nobar ya request jambu alas. Wah, wow, pun esok ya, pun wis transfer meneh. Lah iya ra apa. Wis kebaca transfer. Lah iya. Engko bengi meneh. Lah iya. Heeh. Engko bengi. Lah iki wis ganti Cina. Lah iya. Heeh. Wis ayo suwan bapak kena nom-noman bagus. Lah iya. Sapa ya kalian? Ayo wis, ayo suwan bapaknya keti bapak wae. Lah iya. Ki apa cara klasik? Lah iya ora apa-apa. Heeh, ki gandeng wong kon apa jenenge awake dhewe ki kudu nguri-uri ngayuk jane. Ya, yo serepek sanga Mas. Terus.